Siap-siap ke Inggris. Kerdus kawak iki isine apa to? Kuwi persediaan mie, Pak. Tak ge cepak-cepak nang kono nek angel golek panganan sing halal. Oh yo apik kuwi. Aja lali salat yo, Le. Nggih, Pak. Tak berangkat dulu ya, Pak ya. Oh yo, Le, hati-hati yo, Le. Iki numpak Kopata apa numpak engkel iki? Yo pesawat to, Pak. Yo Le, Pak ra iso nyangoni apa-apa. Kuwi ana sengkulun wajik karo jadah iso gimil-milan nenggon pesawat yo. Nggih, Pak. Miki Pak tak pamit sik golek duit yo. Sing sregep lek sekolah yo, Le. Siap, Pak. Siap, Pak. Aku yo wis latihan fisik iki, Pak. Wah, nopo Le kok latihan fisik? Pak ra arep latih MU to saiki. Walah, Le, aku nyambut gawe perusahaan orang latih MU. Aduh, tiwas celangane tak bobol tak ge tuku sepatu pal, Pak.